Lah, wali soimi farhatani, wong niku nek poso yafrohuhuma, dia itu akan mendapatkan dua kebahagiaan. Iki nek wong ra poso ora bakal entuk kebahagiaan iki. Iki sing dawuh Gusti Allah iki wonten hadis qudsi iki. Yang pertama adalah idza aftara fariha bi fitrihi, nalikane wong kuwi mang buka mesti senenge kliwat. Bungae kliwat nalikane buka. Kok uang ora poso tapi melok bukber deloken wajahe wingko nek biasae. Ya ora. Tapi nek uang poso kok melok bukber. Wah. Ya Allah, jek lekas kentonge lho wis. Ngene. Dituwa ta cenuk-cenukne kabeh. Yo tenanan. Kadang kok yo ora. Bar ngasar ngono poh blonjo pete blonjo es blonjo apa poh dicowo pakne kabeh ge story iki nek poso ngono kuwi tapi nek ra poso arep kentang ya biasa wong sadurunge srokok antek 5 pak kok iya ta. Lah dadi uang sing poso kuwi mang dia akan mendapatkan dua kebahagiaan. Yang pertama bahagia ketika berbuka mesti seneng bungah tenan kurungu maghrib ijen bahagia tenan. Wa idza laqiya rabbahu fariha bi shaumihi, dan istimewanya lagi seseorang ketika berpuasa besok nalikane cetuk karo Gusti Allah dia itu akan ya Allah ya Rabbi ya Karim napa niku bungah banget nalikane cetuk Gusti Allah, seneng banget nalikane cetuk Gusti Allah. Jadi wong sing paling seneng sesuk cetuk Gusti Allah iki wong sing poso. Jadi nek sampean poso, wah cetuk Gusti Allah iki jan bahagia, ya Allah jan seneng banget. Ning nek ra poso, kowe cetuk Gusti Allah plonga-plongo. Kowah-kowah ngono. Kaya ndelok orkestra mbayar ngono kae. Nah. Mlakno mumpung iki rong wayahe mangkat rono awakmu ya to daripada sok ingah-ingi ya dilekasi e posone ket saiki ya to. Terus ketika seseorang itu melakukan amal soleh di bulan Ramadan iki luar biasa kulu amal ibni Adam iki dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulu amal ibni Adam yudha'afu, setiap amalnya manusia di bulan Ramadan ini ditikel-matikel nih. Al-hasanatu aslu amthaliha, setiap kebaikan dilipat nih 10 ila sab'i mi'ati dhifin, bahkan sampai 700 tikelan. Bulan poso ngene iki sampean nenek uang tiba ditulungi. Wulan poso ngene iki sampean duwe panganan enek wong poso dikeki buka. Wah, iki ditikelne matikel. Cara hari-hari biasa iki kebaikan satu mendapatkan kebaikan satu. Ngeten iki ditikelne sampai 10 bahkan sampai 700 tikelan.